Oke Mas. Oke. Gugus sing duka kumalung ning tiasa ngapake lawan kocak-kocak oke angren ane kaputa kagajo saking wiyake aja becong ramboko mawur mangawur dongarane lajure kawaguru kasa lewat kacako putola turajite kurang asih rakata
iki ku. Iya, yo. Oh. Jeng. Lalu kacang iki wae. Ayo. Ayu dhewe ra ning omah e. Iki pancen wis suwe ra tau dolanan gamelan, iki rada komunikasi sithik. Nyenengake. Kok susul Yo, ngomong arisane dikocok sik. Oh, arsane dikocok sik, tibane sapa? Wah. Nggih kiri tronggo muda kok leren ngombe nggih iki. Jan nyenengake. Sing tukang laden bareng ya jake guyang-guyu. Kira-kira ling demet tengahku ya cek rada geduga. Heeh. Kon rumah. Ayo dibagi loro jero kok. Oh. Iki pirang-pirang jek iki pirang-pirang kena. Kan iku ada liyan wong sakmene kok. Heeh. Mak sing penting jero kei iki dikeki gone iki plastik kok kerdus-kerdus kok kena. Ora jutak apa-apa kuwi. Ora mak wis dadi jutak apa-apa, heeh. Di oh, lha iku wis ana ngene kok, lha iso ana sak wadah yo tambahi. Ora apa-apa, iku mung bodo. Enyo mak iki, Mak.
iki gorono. Iki gorono jeruk sinten jeruk karo kaki. Ini Pak Yaton yo, penting pancen gone sing rada ruwet. Oh, iso to? Oh, bisa. Oh ya. Iki mumpung hari raya ngono. Siap. Wis, kowe iki gak tak pikir kowe mendemis masalahe. Cukup sakmene wae kowe. Wah, murid balamu kowe kudu balaku. Oh, ayo. Serapopo sing mangan-mangan. Ya, Bung. Nonang, kene nang. Jaluru kas. Jaluru. Ayo. Ayo. Leren palah karo mangan barang. Oh. Ayo, Dik, tarik, Dik. Yuk. Sang gede
joget es jombulok komen. Heh, ya. Yo, awas, awas, awas. Yo, minggir, minggir, minggir. Minggir dah.